putra kanggo srana nyambung marang sejarah. Anjrenggang ngapus pintu arum kasiliring samirana sekarang gadung sekarang gadung gandaniro kongas mawiraras renaning driya ing ingkang rayi menika nderek bingah duh Koko Prabu dene paduka anggenipun jejodhoan karo Kakang Mbok Dewaki menika badhe nglairaken punang jeping bayi Neme Jil putra kangge srana nyambung dhateng sejarahipun paduka kula ingkang raipun Setyajid nderek bingah menika badhe andarbeni putra keponakan. Moga ingkang putra menika saged ngluhuraken asmaning bangsa Mandura sinuwun. Mangkono. Tak gegadang ora mung Kakrasana kang saiki tak titipake ana Kademangan Widara Kandhang. Ora mung Kakrasana. Bayi iki uga bakal tak titipake ana Demang Antyagupa lan Nyai Segopi. Awit sing tak percaya bisa ngguluwentah kalawan yugaku ya mung Antyagupa kalawan Segopi jalaran apa? Siji ingsun wedi marang pengancame si Kangsa Nalendra saka ing praja Sengkapura.